kanca-kanca Astabrata yo kreatif iya iki nak sasi-sasi sepi to no iya sasi-sasi wis mlebu rendeng iya tanggapan wis ora kaya Agustus September kanca-kanca yo ora gelem nek meneng sithik ora gelem oh no prai wayangan ki ngejak arep ngenekne pengajian no oh iya Astabrata buka pengajian oh iya jare Al Astabrata oh iya sing duwe gagasan sing nyaran kuwi Gusti Yarno kuwi asli wong pondokno kuwi oh ngono berarti usul karo aku wingi anu bar buka pengajian gitu buka pengajian dibanderol sih nek ra kuat wayangan lagi pengajian ora ketang buka rego 15 juta dhisik ora sapa kuwi tiyar kuwi lho sing nyaran kuwi iblis tenan ya lah ya penabuhe yo nganggo klambi koko ngono wis kopian ngono sindene yo jiblapan ngono kok iya ndahne yo cangkeme wong sing ra seneng karo aku iya